Gerbosari Sami Galuh Klondproko temuki wekdal sak menika sampun kawentar Minongko punjering budidaya Sekar Krisan. Usaha menika nate mandek nalika pagebluk Covid-19 kepengker. Ananging ing wekdal sak menika kadhang tani sampun wiwit nindakaken budidaya Sekar Krisan malih. Ananging emanipun wonten sawetawis pepalang, ingkang dipun adepi dening kadhang tani Sekar Krisan, kathus to kirangipun pawitan kangge miwiti usaha menika. sutung perangan perangane ingkang betaken pawitan ageng inggih damel kupung ingkang saged nelasaken beyo enggo yutan rupiah kawontenan menika ki mangaribawani kadang tani tereng sakit damel winih piyambak saenggo kedah mundut winih saking lalatan sanes kawontenan menika ukitatus pepalang piyambak paling utama ingkang dipun uh, adepi para kadang tani menika inggih menika uh, masalah bibitipun bibitipun Uh, kadang angsal ingkang saya kadang membuat dan saing uh, biasa pun ingkang bot saya mempengaruhi pun wonten ing pertumbuhan ini pun pilih uh, pemerintah saged membantu bungateng Bar uh, petani Krisan sehingga ke kejayaan krisan wonten ing tahun sad deringi pun cover meneka sage uh, wangsel malika wingi, wingi ini pun Ing desa Gerbosari sami Galuhmnika wonten watawwi sewelas kadangdang tani ingkang lindaken budidaya sekar kerisan. Seayaa asil panen saking desa menika dipunpeaken wonten ing Kihongegyakato lan Sakiwa tengenipun. Pengasipun saya wugang salahtu setunggal ijinipun. Kanthi bebadan ingkang ageng menawi dipun etang sage dikantuk watawwi sekawan yuto saben mongso tanem lan payyuwunnan peken ingkang tase inggil, Kadang tani ngajab pambiyantu saking sak pihak. Kangge paring pawitan kangge para kadhang tani sekar krisan ing papan menika. Mekaten pelaporanipun Satmiko Hati saking Kulon Progo.